Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alifat al-kitab. Assalamualaikum. Zainuddin bin Abdul Aziz bin Zain al-Ladhi Al-Marabu Usulihi wa Furuhi wa Nafa'ana bi Ulumihi fi Darini Amin Ya Rabbal Alamin Al-Fatiha. A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Menika bab mertelaaken utawi jelasaken masalah iman. Kula wingi sampun kula waos menika dumugi wa malam yu'min billahi wa rasulih fa inna a'tadna lil kafirina sa'iro. Tatas ingkang dipun wastani iman niku wonten kalih macem. Dadi iman menika wonten kalih macem, ingkang setunggal menika iman cara segi bahasa. Nomor kalih iman secara istilah. Jadi iman nek secara bahasa utawi dipunwastani teori menurut kata. Iku naminipun iman coro bahasa. Coro bahasa Pak Cari Eyo, teori menurut bahasa, menurut kata niku ya padha karo morfologi ya Pak Cari. Iman sing coro bahasa utawa iman menurut teori kata menika dipun awali mawi kalimah amana yukminu imanan. Amana niku maknanipun wis percaya. Yukminu arep utawa lagi percaya. Imanan menika maknanipun kepercayaan. Terus amana yukminu imanan fahuwa mukminun.
Mula sameniko kathah aliran-aliran ingkang naminipun aliran kepercayaan. Aniku krono tembung seko amana yu'minu imanan. Tapi nek iman soro istilah iman coro istilah utawa coro bahasa saiki yo diarani iman soro terminologi niku coro ngendikanipun Imam Ibnu Majah ngadun bil kolbi ikrarun bilisan wa fi'lun bil arkan. Jatosipun kathah hadis-hadis ingkang jelasaken masalah iman bangsa istilah meniku kathah. Kados danten hadisipun Imam Bukhari, hadisipun Imam Tirmidzi. Cuman redaksionalipun ingkang benten. Wonten ingkang ngendikaken boten ngadun bil kolbi ning makrifatun bil kolbi. Wonten ingkang ngendikaken iktikadun bil jinan sedaya menika nggih artosipun sami. Artosipun sami. Nek cara ngendikanipun Imam Ibnu Majah seko hadis Kanjeng Nabi iman sing bangsa istilah menika mboten namung sekedar percaya. Iktikadun utawi ngadun bil qalbi tambatan hati utawi ikatan hati nggih. Ngadun bil qalbi. Krono atine niki wis terikat dengan sesuatu. Atine wis terikat dengan sesuatu. Lajeng mangke ikrarun bilisan. Akan menggema pada lisan. Lisanipun menika mangke badhe terucap. Ngucapaken apa sing dadi isi hati niku wau. Iki nek cara iman basa istilah. Terus sak sampunipun ikrar bilisan niki amalun bil arkan. Lajeng wonten ingkang naminipun sawisipun menggema dalam lesan menjelma dalam satu perbuatan niki terjadi nipun iman. Kados danten contonipun lare nem sak menika sak upami dipun wastani nggih saweg kagungan raos cinta nggih cinta. Lah, cinta menika timbulipun saking ati. Cinta, nggih. Timbulipun saking ati, atinipun menika dipun ikat. Wonten ikatan hatinipun, atinipun terikat dengan sesuatu. Calanang wis atine terikat karo caweton. Niki nembe mawon terikat. Belum sampai mengutarakan dalam kata-kata. Niki terjadi nipun iman ya teniku. Niki kalau gambarakan contoh nipun cah nom saniki saupomo seneng karo cah wadon. Niki pertama kali sing muncul niki nggih nanggon ati. Ati ini duwe rasa tengkriku
napa hambatan hati, penguna-una ing rasa ati. Atine duwe rasa penguna-una nggih. Terus mangke lesanipun badhe mengutarakan apa yang menjadi isi hati. Sehingga dengan tidak terpaksa cah lanang karo cah wedon menika ngomong I love you, ngeten nggih. Nah. Niki sing pertama ngadun bil qalbi, ikrarun bil jinan. Seperti contohipun iman ingkang cara bahasa istilah. Niki nek cara ngendikanipun Imam Ibnu Majah, menika hambatan hati utawa ikatan hati ngadun bil qalbi, ikrarun bil lisan. Nah. Sasampunipun ikrarun bilisan, ya lisane niki sampun gampangane mengutarakan apa yang menjadi isi hati. Lajeng wonten ingkang naminipun napa niku sikap. Muncul sikap utawi perbuatan. Contohipun ngeten. Sa upomo ana cah lanang wis kadung seneng karo si wedon iki jenenge A kamane fulanah si A. Terus ana wong wadon si B, wong wadon yang kedua. Nah. Krana atine niki wis diiket nanggon wedon sing pertama niku wau. Terus piyambakipun nang tengah jalan di stop.